Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kanca-kanca? Mesti apik-apik ya. Tak dongakno isuk-isuk padha seger kewarasan, lancar rezekine, apa sing dikarepno dijabahi segawe urip. Wis suwi Mbak Nunung ora tau review ya. Dadi kanca-kanca sing pengen golek mobil, monggo tonton sampai habis, jangan di-skip ya. Siapa tahu ada yang cocok dengan pilihan teman-teman. Iki waki sing lagi teko. Wingi sempet ora review, tapi alhamdulillah ya. Akhir apa review malah wis payu kabeh dadi urung sempet. Iki pumpung selo, stoke Mbak Nunung yo waki. Anyar-anyar, monggo kanca-kanca sing kepengin iso langsung teko ning nggone showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Kita langsung aja ya. Ki Mbak Nunung kedatangan mobil ternyaman. Nah ya, sobek kere empuk, tumpakane enak, kamote SRT, warnane putih skincarean. Sopo sing rak ngerti ya, Expander Ultimate Matic 2018, tangan pertama dari baru, platnya K. Ayo monggo ya, wingi sempat kosong, ki lagi teko anget-anget gorengan pia-pia. Monggo mae, mase, mbake, pake, mae yo, ndang sacet celak payu. Nah, iki jenenge Expander Ultimate Matic 2018. Dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Ayo mak-mak, saya kepengen nyenengno keluargane. Piye kabare TKI? Monggo lo ya. Ki mobil paling enak, tumpakane modele wis pokoke tipe tertinggi ya iki ya. Ki kuncine keyless pakai tombol spion bisa nutup sendiri. Monggo Mas, nyenengno bojone. Nggo kado ulang tahun pernikahan wis iso kabeh. So ning ngene iki sapa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Sing pengen tekon-tekon langsung WA ya. Lampune ya, sipit LED. Wis sapa iki jenenge? Yang wis bilet, jadi tinggal pakai. Monggo Mas, Mbak, Pak, Mae, Mbah-mbahe yo. Iki lho, Expander sing tumpakane penak, warnane putih skincarean. Regane ramah di kantong, tapi tumpakane nyuwamane pol, bensinnya wirit. Iki mau Ultimate 2018 dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Warnane podo putih ya. Wis pokoke tinggal pilih. Iku mau Expander, iki ana Toyota Avanza E, lampu sipit model terbaru ya. Oh, grille gedine ngene, tumpakane ya penak, wirit mae. Iki kamote padha sak RT. Ki taune 2024 manual. Ekonomis, Mak. Bensinnya ya irit. Monggo warna favorit. Ayo Mas-mas, Mbak-mbak, sing mobile cilik dijolno gedhi, sing gedhi taune tuwa dijolno sing luwih enom. Mantep pokoknya. Ini dijual khusus kredit 185 juta, kalau cash 190 juta nego di tempat. Avanza E 2024 manual. Monggo ya, mobil wis apik, pelek racing, AC-ne ya double. Penak modele lekuk-lekuke lah. Ganteng. Sing kepengen Toyota meneh iki yo ono ya. Toyota Calya G tipe tertinggi 2023. Lampunya udah LED ya, putih. Grille sarang tawon ya, ganteng. Ayo Mak, alisnya celirit. Warnane putih skincarean, kamote sak RT nah. Spione iso nutup dhewe, monggo. Iki model terbaru plate K. Ayo sacet. Nah, ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Toyota Calya G tipe tertinggi manual 2023. Monggo Mas-mas. Ayo. TKI paling wirit pajake murah. Iki. Nah, sing kepengin Toyota meneh gedhi, tumpakane ya penak. Nah, iki ana Ras S
TRD Sportivo Matic 2019 kilometer super rendah ya. Kilometer baru 40.000. Grile gadenge ngene mak podo. Ya. Grile sarang tawon. Ana bemper ngarep guri. Wis istimewa jaminan orisinil kunci double. Spion bisa nutup sendiri. Ini udah pakai pejetan, pakai tombol. Monggo sing ngersake double airbag di depan di tengah udah ada ya, lengkap fiture. Monggo mas-mas, mbak-mbak sing ngersake mobilnya gede, ganteng, gagah, adine Fortuner loh. Nek sing ora ngerti kok kadoan darani Fortuner padahal iki ras. Ras tipe tertinggi Matic 2019 dijual khusus kredit 230 juta, kalau cash 235 juta nego di tempat. Jaminan ra kecewa. Nek eli aja dibayar. Monggo Mas Mbak yo. Mobil apik, ganteng, super ya. Elegan pokoknya numpak iki. Pemenang sing numpaki super ganteng meneh. Lanjut garasi 2 yuk monggo. Nah, sing pengen tanya-tanya ya, ayo langsung bisa WA Mbak Nunung 082 225 073658. Nah, iki stoke wae. Jangan lupa sing seneng YouTube Mbak Nunung ya, ayo di-share ke teman-temannya biar tahu bahwa di Desa Cebolek nggone celempet tapi ana showroom mobil apik-apik plate lokal. Monggo, warnane neh ya, putih skincarean. Ki ana agi-agi 12 ya, Matic 2019 warnanya putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Monggo mae sing nyeneng anake. Ayo digo kuliah nganten anyar cocok iki wirite pol. Pajeke ya murah. Iki sing lagi teko meneh, anget-anget kok gorengan pia-pia ya. Ini ada Avanza E 2017 upgrade 2019 ya, lampunya udah sipit, matanya ganteng. Ayo loh, jarang ada satset. Ngono wis payu lagi takoki jeh, Mbak. Ngapunten, Mbak Nunung ora iso gawe. Dadi nek sing ngerti, sing kersa, monggo langsung teko ning gone showroom. Buka dari jam 8 sampai malam. Avanza E 2017 dijual khusus kredit 135 juta. Kalau cash 140 juta nego di tempat. Ganteng. Plateka. Ayo mak-mak. Padha rak kepengin ngene iki. Sing kepengin kembaran karo Mbak Nunung ya, warna silver. Monggo langsung teko ning gone showroom Pahala. Desane iki Cebolek Kidul, RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Yuk, satset dilarisi. Nah, kita lanjut lagi ya. Ki ana monyor-monyor ya, wabung mentur kok gincure Syahrini. Mak-mak, apa dorak kangen Mbak Nunung wis wirak siaran loh. Ayo dilarisi, monggo ben semangat sesuk siaran meneh ya. Ki ana Ayla X 2016 manual. Wabung mentur monyor-monyor kok gincure Syahrini mae jarang ada, yuk satset plateka. Ini dijual khusus kredit 93 juta, kalau cash 98 juta nego di tempat. Satu susuk loh mak, entuk mobil tahun enom paling wirid. Warnane yo favorit mak mentur koyok gincune Syahrini. Kita lanjut lagi, ini mobil cilik ya. Ki ana Brio S 2015 warnanya putih skincarean plate K. Ki padha wirid mak. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Brio S 2015. Sing rondok gede kamote SRT ono harga ekonomis iki jenenge Sigra M AC double warnanya putih skincarean kamote SRT ya plate K juga. Monggo ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Harganya tambah ekonomis ya iki. Ki ekonomis kepengen kembaran karo Mbak Nunung. Ini ada all new Xenia manual 2013 warnanya silver wirite pol ayo mae. Ini dijual khusus kredit 90 juta, kalau cash 95 juta nego di tempat. Iki ora didol digo dhewe daripada dokumen wis jawab langsung Mbak Nunung. Sing kepengen ya terbaru harga ekonomis, ki ana Toyota Calya E 2025. Warnanya putih skincarean.
kamote sak-RT, lampune wis LED, ganteng pelek racing. Apa iki jenenge AC-ne wis double. Bedane nek E karo G iki mek rating rasan, semuanya sama, mesin sama, harga yang paling beda. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Ayo mae harga ekonomis, tahunnya paling num, warnane, kamote, fungsine wis apik mae. Ora mikir dandan, tinggal ngisi bensin. Ayo mak padha rak pengen. Alise wis jelirit, grile ganteng ya mak, sarang tawon, LED putih. Toyota Calya-e 2025 manual dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Ayo, ndak dilarisi, monggo. Mobilnya api-api, jaminan. Neng kene iso ngombe kopi, mangan jajan bareng-bareng, review karo Mbak Nunung. Ayo sing kangen, iso telepon langsung. Nah, nek pengen kredit ki gampang ya. Nanti lewatnya bisa finance, tenornya bisa 6 tahun, syaratnya paling gampang. KTP suami istri, kakak, tumpi pajak bangunan. Monggo dibantu sampai ACC. Ki ono meneh jengene Honda Brio E manual 2016, warnanya putih skincarean neh. Plat K, ini dijual khusus kredit 112 juta, kalau cash 117 juta nego di tempat. Ayo lo mak. Kocok-kocok TKI, monggo, so kredit nek kene bantu Mbak Nunung loh. Daripada ngenteni duwike nglumpuk kesuwen, iso kredit, monggo. Lanjut lagi. Ada Expander terantik istimewa ya, kalah karo anyar. Iki jenenge Expander Exit manual 2019. Warnanya putih skincarean, tumpakane penak, sobekere paling empuk yo iki, kamote yo sak-RT. Iki kilometer baru 20 ribuan. Ayo monggo lo, satset kunci double, tinggal pakai udah cover jok. Monggo mae, ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Ayo, lampu sipit. Apa iki jenenge iki kleme paling gede, ganteng wis pokoke gagah iki. Montore koyo kebobu wedlepol. Sing golek mobil cilik mantep tumpakane ya iki. Jazz RS Matic 2016, warnanya putih skincarean ya. Plat K, tumpakane wis aja diraguno, paling penak. Regane lah ya antep. Iki jenenge Jazz RS Matic 2016, dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Sing ekonomis Matic kamote sak-RT yo iki ya. Limited edition ya, jarang ada. Toyota Calya G tipe tertinggi 2017 Matic, warnanya oranye, limited edition, jarang ada. Wingi Mbak Nunung ngono langsung payu. Ayo mak. Iki pomong ngono engko nek wis payu aja takok, ora iso gawe Mbak Nunung. Nek jenengan pesene bolu Mbak Nunung iso gawe, nek mobil ora iso. Lah pomong ngono stoke, sing kepengin sing ngersake langsung teko. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Harganya super ekonomis mae 120 juta khusus kredit, 125 juta nego di tempat. Monggo. Nah, sing kepengen Honda Mobilio E manual 2018, warnanya putih skincarean. Kamote sak-RT meneh ya. Mata sipit, AC double. Mobile gede, dawa, tumpakane yo penak. Iki dijual khusus kredit 170 juta, kalau cash 175 juta nego di tempat. Iki sing lagi teko koyok gorengan pia-pia ya. Muonyor-muonyor kok gincune Syahrini, wabunge mentur, apik yo iki. Ayo mae lampune wis LED, bokonge semok. Monggo Brio E manual 2019, dijual khusus kredit 140 juta, kalau cash 145 juta nego di tempat. Variasinya ganteng mae. Lebih elegan, manis, wis pol ah. Tumpakane penak, plat K.
Brio E manual 2019. Wabung mentur monyor-monyor kok ginjere sari nih. Ayo satset iki Mbak Nunung brione bablas terus. Iki pumpung lagi teko, sing kersa langsung WA apa teko ning showroom monggo. Nah, iki sing Agia Matic 2016. Warnanya hitam. Rileng ya, elegan, ki enak wirite pol. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Agia G Matic 2016. Nah, sing golek Toyota mobil sejuta umat, ya ana Toyota Avanza E 2015 barong. Manual ini dijual khusus kredit 130 juta, kalau cash 135 juta nego di tempat. Monggo. Kita lanjut sing lagi rame, lagi viral, sing lagi digandrungi kanca-kanca ya. Iki wis ora metu, metune mek sediluk, tapi barangnya wangi limited edition ya iki. Ayo mas-mas sing ngerti, sing kepengin, sing ngersake deh ya, iki golekane angel lho ya. Mbak Nunung 6 sasi pisane urung mesti ana. Wingi bodo ngasih iki lho lagi ana. Suwi ra? Ku sadurunge bodo. Monggo iki tangan pertama dari baru Platek K. Iki jengene Toyota Avanza, lampu tumpuk, mata sipit, platnya K, tipenya G manual 2019, dijual khusus kredit 173, kalau cash 178 juta nego di tempat. Avanza mata sipit 2019 tipe G manual. Ayo satset yuk, mobilnya wis istimewa, kari nganggo. Monggo Mas. Iki paling rame, iki kok nek payu jenengan takok durung mesti ana. Masalahe metune ya mek sithik, sing tuku ya jarang. Anyare sing tuku iki jarang, tapi sing golek akeh. Monggo. Iki ana Karya tapi wis terjual, semoga-moga padha berkah. Salam buat TKI Taiwan. Matur suwun sanget atas kepercayaannya, wis muga-muga berkah ya Mas. Mbak barokah kanggo keluargane. Sampai ketemu. Iki nunggu hari baik. Matur suwun buat mbaknya, masnya yang ada di Taiwan. Ayo pokoknya do semangat yo TKI. Tanggane dhewe koncone wis ning ndi ae luar Jawa yuk. Monggo dilarisi. Stoke Mbak Nunung aki. Sing pengen takok, iki ning nggone bolek, ning nggone ketanen Mbak Nunung yo aki. Ana Innova Reborn Solar, ana Zenix, ana Ras, Expander, Brio Matic manual ada semua, ayo monggo dilarisi. Lah sing wis tumbas Mbak Nunung ucapkan matur suwun, sing durung monggo teko. Ayo ndang milih sejago guyu. Pokoke ning kene iki happy tok isi teh. Nek ora percaya buktekno teko ning showroom. Jadi sing sampun matur suwun sanget ya Mas, aja lali kanca-kanca dikandani nek ana golek mobil teko ning showroom Pahala. Nggone iki celempet tapi mobilnya apik-apik, jaminan. Wis ngono wae. Mbak Nunung kesel. Matur suwun.